Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Para bapak, para ibu, jamaah salat maghrib lan jamaah majelis taklim ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sepindah monggo kita ngadah-ngadahaken muji syukur dumateng ngersapun Allah Subhanahu wa taala. Khususipun kita tasih dipun paringi kesehatan, kekuatan iman Islam sehingga saged melaksanakan apa yang dipun perintah dening Allah Subhanahu wa taala, khususipun ibadah ingkang utama, ingkang pokok menika ibadah salat, lan sampun kita tindakaken salat maghrib sarana jamaah. Mugi-mugi ibadah kita ingkang sampun kita lampahi dipun terami dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nomor kali sholawat salam tansah kita aturaken dumateng ngersipun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo kita berusaha selami gesang menika ngadah-ngadahaken maos sholawat dumateng Kanjeng Nabi sarana kita niati mahabbah cinta dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga saestu-estu kita dipun paringi syafaat ini Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi keselamatan mulai wiwit wonten alam donya luwih-luwih benjing wonten alam akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kaping 3 matur suwun dumateng pembagi acara ingkang maringi wekdal dumateng kula sak perlu inggih menika thalabul ilmi sesarengan. Monggo wonten masjid ingkang penuh berkah menika, wonten rumahipun Allah Subhanahu wa taala menika, sarana kita niati iktikaf wonten dalem masjid menika, kita sesarengan inggih menika membahas masalah-masalah ingkang berkaitan kalian ajaran agami Islam, ajaran ingkang dipun beto dening junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita niati kalian iktikaf, insyaallah pinarak kita wonten masjid menika dipun nilai ibadah dening Allah Subhanahu wa taala. Pinarak panjenengan sedaya mirengaken tausiah ingkang dipun sampaiaken kalian sinten kemawon ingkang nyampaiaken masalah kebaikan menika. Menawi kita niati ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala, kita niat iktikaf ten masjid menika, insyaallah selami kita pinarak wonten mriki mulai mantun maghrib niki ngantos mangke masuk waktu isya niki padha dipun nilai dening Allah Subhanahu wa taala padha karo salat sunat 1000 rakaat. Teranten menika lah dirasa Kanjeng Nabi sinten tiyang ingkang sabar menunggu datangnya waktu salat, selami menunggu menika dipun nilai salat sunnah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Keranten niku
termasuk amalan ingkang istimewa tiyang ingkang sampun siap-siap begitu akan menjelang masuk waktu sholat niku pun siap-siap berwudu niat nunggu datangnya waktu sholat niki sampun dinilai padha karo sholat sunat. Terus mantun maghrib ngantos isya kurang lebih setengah jam. Niku kita mendel mawon mirengaken tausiyah niku pun dinilai sami kalian sholat sunat. Terus nilai ini sangat agung saitu. Prantun kula monggo kita berusaha memanfaatkan waktu ingkang dipun paringi dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten sisa-sisa umur ingkang dipun paringi dening Allah Subhanahu wa taala menika kita manfaataken saestu damel ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala khususipun ibadah ingkang pokok, ibadah ingkang istimewa kados melaksanakan sholat 5 waktu. Para jamaah ingkang kawula hormati, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an surat ke-9 surat At-Taubah ayat 33 Allah berfirman a'udzubillahi minasyaitonir rajim walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Dialah yang telah mengutus Rasulnya dengan membawa petunjuk yaitu Al-Quran dan agama yang benar untuk dimenangkannya atas segala agama. Walaupun orang-orang musyrik tidak menyukai. Niki misi Allah Subhanahu wa taala ngutus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai utusan terakhir, penutup para nabi. Beto risalah ingkang sangat sempurna. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku cahayane nggih. Nur Muhammad niku dipun ciptakaken dening Allah Subhanahu wa taala saderengipun Allah Subhanahu wa taala niku menciptakan sedaya makhlukipun. Saderenge Allah ciptakan langit, bumi, swarga, neraka lan sanes-sanesipun makhluk sanesipun niku cahaya Muhammad, nur Muhammad niku sampun dipun ciptakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Dados cahayane niku pun diciptakaken awal. Nanging diutuse niku terakhir. Penutup para utusan, para nabi. Keranten niku lek enten tiyang nggih sing ngaku-ngaku oleh wangsit, oleh firman, oleh wahyu nggih. Ngaku-ngaku nabi niku jelas kita wajib mboten percados. Mulai kanjeng Nabi Muhammad tasih sugeng riyen pun kathah nggih tiyang musyrik, tiyang kafir ingkang ngaku-ngaku menjadi nabi palsu. Nggih. Dados nure Muhammad diciptakan rumiyin baru Allah menciptakan dunia menika makhluk-makhluk ingkang sanes niki nanging dipun utus inggih menika paling akhir. Senajana utusan Muhammad iki dados utusan sing paling akhir, penutup para utusan, penutup para nabi, penutup para rasul, nanging beliau diberi kelebihan Allah Subhanahu wa taala sebagai imam utawi pimpinan para nabi, para rasul. Dados
dados pimpinanipun mulai Nabi Adam ngantos Nabi atau Rasul Isa alaihissalam niku ingkang mimpin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas izin dan ridhoipun Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala mengutus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki mbeta utawi dipun paringi pelengkap arupi petunjuk utawi Al-Qur'an. Al-Qur'an niku dados mukjizatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang abadi. Lek mukjizat para rasul rumiyin niku berlaku saat niku mawon. Saat niku mawon kados mukjizatipun Kanjeng Nabi Isa saged nguripaken tiyang ingkang sampun mati nggih namung waktu niku. Nabi Musa alaihissalam dipun paringi mukjizat ini Allah arupi tongkat saged membelah laut dados napa niku daratan saged dipun liwati niku nggih saat niku mawon. Saat inggih menika berperang melawan Fir'aun lan tentarane. Nalika Nabi Musa alaihissalam pun kepepet dikejar Fir'aun lan sak tentarane ten tepine laut merah menika nggih. Nabi Musa bingung, waduh atena di mana ngarep ki laut. Maka Allah berfirman, Musa lemparkanlah tongkatmu itu. Begitu tongkatipun Nabi Musa dilemparaken, laut niku toya niku membelah. Belah langsung dados dalan Nabi Musa beserta bala tentaranya lewat dengan selamat sampai di ujung sana. Fir'aun dan tentaranya mengejar. Begitu sampai di tengah lautan, Allah berfirman, Musa pukulkan tongkatmu kembali. Ditongkat pukulaken sehingga laut niku nutup malih. Nah, nalika niku Fir'aun lan tentarani tasik ten tengah laut niku. Sehingga sejarah niku nggih abadi ngantos sak menika dados pelajaran bilih Fir'aun dan bala tentaranya tenggelam di Laut Merah. Yang jenazahnya jasadnya dimumikan sampai sekarang Fir'aun itu tasik wonten jasati wonten museum Mesir mriku. Nikulah salah satu kelebihan mukjizat ingkang dipun paringaken dumateng para utusan berlaku saat niku. Nanging Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai utusan terakhir dipun paringi mukjizat ingkang abadi. Mukjizat ingkang saged nunjukaken dumateng umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng sedaya menungso ingkang purun mengikuti petunjuk saking Allah Subhanahu wa taala lewat Al-Qur'anul Karim, insyaallah badhe slamet donya lan slamet akhirat. Lan Nabi Muhammad dipun utus ini Allah Subhanahu wa taala menika beto risalah agami arupi agami Islam yang merupakan penyempurnaan agami saderengipun syariat saderenge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun utus wonten alam donya menika. Dados agami Islam dipun syariatkan dening Allah Subhanahu wa taala lewat Nabi Muhammad utusan terakhir menika menyempurnakan agami utusan mulai Rasul Isa, Nabi Isa ngantos Nabi Adam alaihissalam, Rasul Adam ingkang pertama. Menyempurnakan ajaran
agama yang dibawa oleh utusan Allah mulai Nabi Adam ngantos Nabi Isa alaihissalam. Dados agami ingkang paripurna, agami ingkang sempurna, agami ingkang lengkap, dilengkapi petunjuk arupi Al-Qur'an inggih menika agami Islam. Kelanten niku sinten tiyang ingkang mempercayai, meyakini dan mau melaksanakan ajaran agama Islam, insya Allah hidupnya akan diberi keselamatan dening Allah Subhanahu wa taala. Mboten namung slamet ten donya tok, juga selamat wonten alam akhirat. Kathah tiyang ingkang dipun paringi selamat wonten alam donya. Nanging lek mboten purun mengikuti petunjuk saking Allah Subhanahu wa taala, petunjuk Al-Qur'an, nggih mungkin ten donya ini selamat. Nggih. Tapi mangke begitu pindah alam, mulai wonten alam barzah, alam kubur, alam penantian, sampai wonten alam akhirat, alam abadi, niku boten semerep, selamat napa mboten, niku. Keranten kula para jamaah, alhamdulillah kita ditumpun takdiraken dening Allah Subhanahu wa taala saged inggih menika mengikuti, meyakini agami Islam, agami ingkang leres, agami ingkang sempurna, ingkang dipun beto kalian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai utusan terakhir. Kita kedah ngadah-ngadahaken inggih menika bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah sinten tiyang ingkang purun melaksanakan ajaran agami Islam, mengikuti petunjuk-petunjuk saking Al-Qur'an, insya Allah badhe dipun paringi inggih menika kemenangan dening Allah Subhanahu wa taala. Agama yang benar untuk dimenangkannya. Dimenangaken dening Allah Subhanahu wa taala. Lanten niku agami sak mantunipun agami ingkang dipun beto utusan Isa, Nabi Isa alaihissalam, nggih ingkang paling leres, ingkang paling bener nggih agami Islam, ingkang paripurna. Senajana tiyang musyrik, tiyang kathah tiyang ingkang boten remen lan boten menyukai kalian ajaran agama Islam nika, insya Allah tetep niki agami ingkang leres, ingkang badhe mbeta keselamatan wonten donya lan keselamatan wonten alam akhirat, alam abadi. Di dalam Al-Qur'an dijelasaken bilih hidup di dunia itu hanya sementara dan sebentar. Wonten alam ketiga, dunia ini alam ketiga, alam arwah, alam kandungan, alam dunia. Alam mantu saking alam dunia pindah, mangke tiyang ingkang pejah niku pindah wonten alam barzah, alam kubur. Alam kubur niku penantian, alam transisi saking alam dunia, alam ingkang fana, alam ingkang badhe rusak, alam sementara, transisi wonten alam barzah, alam kubur, masuk dumateng alam akhirat, alam ingkang abadi. Dipun wastani alam kelanggengan. Sonten sak terusipun mriku. Nah,
kita bahagia atau tidaknya mulai alam transisi, alam kubur sampai di alam akhirat nanti itu ditentukan amal perbuatan perjuangan kita selama hidup di dunia yang sementara ini. Yang napa sementara rata-rata lek dipukul rata umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku umure pendek. Rasulullah mawon namung dipun paringi jatah wonten alam dunia menika namung 3 tahun. Sehingga plus minus umat akhir zaman iki katakanlah dipukul rata 60 tahun. Kalau lebih itu merupakan bonus. Enten sing kurang 60 tahun pun di kengken wangsul Allah dipun pundhut, enten sing luweh niki. Keranten niku sak bagus-baguse tiyang niku sing dipun paringi umur luweh bonus nggih. Nanging dipun manfaataken inggih menika melaksanakan amal kebajikan. Dipun damel menyibukkan diri siang dan malam setiap saat, pagi dan sore, cuaca terang ataupun cuaca hujan, tetap semangat melaksanakan perintah-perintah Allah sesuai kalian petunjuk wonten Al-Qur'an. Mongko nikulah sak bagus-bagusipun usia. Terus tiyang ingkang sae niku dipun paringi umur hitungan kita panjang luwih saka 60 tahun, dipun manfaataken damel ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kosok wangsule sak elek-eleke tiyang dipun paringi umur panjang, dipun paringi bonus umur ingkang luwih kathah, nanging mboten purun inggih menika memanfaatkan damel melaksanakan amal kebajikan, mboten purun damel ngumpulaken nggih sangune mati. Niki termasuk tiyang ingkang rugi. Keranten sedaya menungso niku terus Allah wonten surat ingkang pendek niku sedaya menungso pasti rugi. Wal asri innal insana lafi khusrin, sedaya menungso niku rugi. Ilal ladzina amanu, kecuali tiyang ingkang beriman. Beriman wa amilus sholihat, nggih, melaksanakan amal kebajikan, amal-amal soleh, termasuk niku wau memanfaatkan usia ingkang dipun paringaken ini Allah Subhanahu wa taala. Keranten niku mestine nggih kita sedaya niki kedah mengertosi bilih usia kepala 4 nggih masuk 40 tahun niku sampai selesai, jadi lek sampai diparingi umur sing luwih 40, 50, 60, 70 niku mestine wonten setat umur 40 tahun niku kedah pun ngadah-ngadahaken inggih menika ngumpulaken amal-amal ingkang sae ingkang badhe dibeta wangsul benjing wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dados Kanjeng Nabi dipun utus sebagai rasul ini kan umur 40 tahun. Berarti umur 40 tahun itu sudah merupakan umur perbatasan. Perbatasan persiapan untuk masuk ke alam yang abadi, alam akhirat. Keranten niku sangat rugi tiyang sing pun diparingi umur 40, 50 saterusé tasik ngadah-ngadahaken mikir donya. Mikirne urusan dunia. Padahal dunia itu pasti ditinggalkan.
Kalau sudah saatnya dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala pasti ditinggalkan. Keranten niku mestine mulai umur 40 tahun niku kedah pun mulai fokus ngadah-ngadan mikiraken ngumpulne nabung nggih amal akhirat. Dunya nggih tetap penting nanging mempersiapkan amal akhirat niku lebih penting malih. Terus pun sampai termasuk tiyang ingkang rugi niku mulai umur 40, 50, swidak sik mikirne dunya. Niku termasuk tiyang ingkang rugi. Benjing getun. Sedaya menungso niku lek pun pejah niku getun. Wonten alam kubur niku sedaya menungso getun. Sing pun sregep ibadah niku tasik getun kirang kathah napa malih sing mboten sregep ibadah malah luwih getun malih. Malah nyuwun wekdal dumateng Allah lek saged nyuwun balik ten donya senajana sekedap senajana namung beberapa saat inggih menika perlu damel ibadah sangu sowan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nanging pun boten saged. Ranten ikulah kesempatan wonten alam donya menika nikilah kesempatan ingkang sangat sae menawi menungso niku mengertosi, menawi kita mengertosi untuk mempersiapkan diri, mengumpulkan bekal untuk menghadap pada Allah Subhanahu wa taala. Mestine pun masuk usia 40 ke atas. Niku nggih urusan dunia tetap dipun pentingaken, nanging pun kathah-kathah mikirne donya. Kedah pun mulai mempersiapkan diri 40 ke atas niku ngathah-ngathahaken istighfar. Nyuwun pangapura dumateng Allah Subhanahu wa taala siang malam. Nampa malih zaman akhir niki kathah pun tiyang sing lali nggih, umur 40, umur 50 sik boten ngathah-ngathahaken istighfar nanging ngathah-ngathahaken inggih menika berbuat maksiat. Menawi kita ningali berita wonten TV, maos berita wonten koran, kuwatah tiang-tiang ingkang sampun lanjut usia sik dereng sadar, dereng purun tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ranten niku nggih nikulah tiang ingkang boten angsal petunjuk, tiyang ingkang boten angsal hidayah saking Al-Qur'an Karim. Berarti uripe namung inggih menika nuruti hawa nafsu. Lek wonten panggilan azan damel salat, damel menghadap Allah Subhanahu wa taala niku ya dianggap berlalu begitu saja. Utawi aras-arasen nggih. Sing tasik ten peken nggih sik nerusni ten peken, sing ten kantor sasik nerusni ten kantor. Ten sabin tasik nerusaken ten sabin, ten kebun ten tegil tasik nerusaken ten tegil. Mestine lek kita niki sumerep bilih wonten alam dunya menika merupakan ladang akhirat, adunya tu majratul alal akhirah, mongko mempersiapkan diri sak sae-saenipun luwih-luwih sing pun dipun paringi usia lebih dari 40 tahun iki kedah banyak bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala, banyak mempersiapkan diri mengumpulkan inggih menika amal kesaenan luwih-luwih nggih inggih menika ingkang pokok niki ibadah salat. Monggo kita berusaha salat niku berusaha semaksimal mungkin di awal waktu dan berjamaah. Pengin napa kok berjamaah? Keranten jamaah niku nggih istimewa. Sing amal dhewe irane angel diterima, nanging lek jamaah niku
kathah dipun tramini dening Allah Subhanahu wa taala. Ranten niku jamaah niku istimewa. Benjing mulai wonten alam kubur lan wonten alam akhirat, tiyang niku ketingal. Tiyang sing ahli salat jamaah niku ketingal. Keranten sedaya amal niku badhe dipun tunjukaken dening Allah Subhanahu wa taala dados amal ingkang istimewa, bercahaya. Bercahaya. Dados salate dipun rami keranten dilaksanakan sebaik mungkin di awal waktu berjamaah. Maka sedaya amal niku bercahaya. Posone bercahaya. Zakate bercahaya. Bacaan Al-Qur'ane bercahaya. Sedekah bercahaya. Sedaya bercahaya. Berarti niku istimewa. Nanging lek salate niku mboten saged beto cahaya akhirat keranten dilaksanakan tidak sesuai kalian petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak sesuai kalian petunjuk Allah Subhanahu wa taala, mongko amal-amal sanesipun niku mboten bercahaya. Ateges badhe dipun nilai satu persatu. Nanging lek salatipun saged beto cahaya keranten dilaksanakan secara istiqomah lillahi ta'ala di awal waktu berjamaah selama hidup, maka semuanya akan bercahaya dan semua akan dinilai baik dening Allah Subhanahu wa taala. Niki keutamaane salat berjamaah. Keranten niku diraos Kanjeng Nabi sak utama-utamane amal inggih menika amal salat di awal waktu ya, di awal waktunya. Keranten niku tiyang ingkang beriman lekipun badhe masuk waktu salat menjelang panggilan salat adzan niku pun siap-siap. Nggih, pun siap-siap. Nanging niku nggih godhone nafsu niku abot, nggih, godhone niku abot. Keranten niku sinten tiyang ingkang saged mengalahkan godaan nafsu, godaan setan, mempersiapkan diri dengan penuh kesadaran dan keikhlasan melaksanakan sholat, berusaha di awal waktu, berusaha jamaah. Dan jamaah niku pun dipilih-pilih, nggih. Pun dipilih-pilih tok nek njoko magrib tok ngene, nggih. Lan niku padha-padha jamaah magrib kali subuh niku beda, nilaine beda. Nggih. Lah ini biasa sing paling kathah jamaah niku mesti magrib nggih ya, magrib subuh niku titik. Subuh niku 2 rakaat nanging istimewa. Nggih, nilaine sae. Nanten niku padha-padha jamaahe niku enten nilaine piyambak-piyambak. Terus pun sampai dipilih jamaah magrib tok ae wis ngono. Isya aras-arasen nggih ya. Senajana omahe cedhak masjid tidak langgar krungu adzan sik asik nang ngarepe TV utawi jagongan nggih aras-arasen. Lah niku berarti tertipu godhanipun setan. Para jamaah ingkang kawula hormati, monggolah kita berusaha sisa-sisa umur ingkang dipun paringaken Allah Subhanahu wa taala menika kita manfaataken saestu damel ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kurang pinten menit? Oh, jam 7 nggih. Sampai jam 7. Nggih. Para jamaah ingkang kawula hormati, kita sambungaken kaliyanipun dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui sahabatipun, sahabat Ali, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Alaika bisholati fi awqatiha fa innaha
ra'sun kulli fadilatin wa sanamun kulli ibadatin. Dan iki keutamaan ibadah salat ingkang sampun kula sampeyan mau. Rasulullah menegaskan, wahai Ali, laksanakanlah salat tepat pada waktunya. Nah, niki awal waktu. Sesungguhnya salat tepat pada waktunya itu merupakan induk segala kebaikan dan cahaya setiap ibadah. Terus ibadah ingkang paling utama, ingkang paling afdol niku ibadah salat di awal waktu berjamaah. Karena nilainya akan membawa amal-amal yang lain itu bercahaya, berarti bersinar, membawa keutamaan. Lanten niku abot iso nggone melaksanakan salat awal waktu napa malih berjamaah niku abot. Kathah tiyang wonten mushola utawi wonten masjid dilaksanakan salat berjamaah niku kadang-kadang sik istilah niku nunda-nunda waktu. Asik engko ae salat sing ana waktune, engko ae sik engko ae niku. Nikulah bedanipun nggih tiyang ingkang melaksanakan salat di awal waktu kalian ingkang dilaksanakan ditunda-tunda waktu. Padha-padha salate nggih, salat piyambak kalih berjamaah sudah beda. Padha-padha salate di awal waktu kalian di akhir waktu bedane niku wau. Bercahaya dan membawa cahaya untuk semua amal kebajikan. Niku. Napa malih sing mboten purun salat, naudzubillah min dzalik nggih. Bahwa dosa yang paling besar di dunia ini adalah dosa berzina. Nanging enten dosa yang di atas berzina. Dosa lebih besar lagi daripada 1000 kali lebih besar daripada dosanya berzina, yaitu dosanya orang yang meninggalkan sholat. Dados tiyang sing meninggalkan sholat niku 1000 kali lebih besar daripada dosa berzina. Jadi lek zina niku dosane 1000, lek ninggalne salat niku 1000 kali lebih besar. Karena niku zina termasuk dosa besar. Minum minuman keras termasuk dosa besar. Membunuh tanpa dibenarkan oleh syariat dosa besar. Niku tasik wonten lebih besar lagi, bahkan 1000 kali lebih besar daripada dosa-dosa besar seperti yang dilaksanakan berzina niku, yaitu dosa meninggalkan sholat. Niku sholat niku ibadah yang paling pokok. Berarti monggo kita berusaha melaksanakan sholat niki, berusaha semaksimal mungkin di awal waktu. Lan monggo kita nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala, kita dongaaken nggih tangga-tangga kita, kanca-kanca kita, dulur-dulur kita, anak putu kita, keturunan kita ingkang saat menika tasih deleng sadar bilih bahayane meninggalkan salat kados ngoten niku. Kita nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi mereka semuanya diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala yang akhirnya sebelum dipanggil oleh Allah, sebelum meninggal bisa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Mugi-mugi napa ingkang kula sampaiaken sekedhik niki saged beto barokah lan manfaat dumateng khususipun dumateng kula lan dumateng para bapak para jamaah sedaya. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una. Allahumma ja'alna huda wa tuqa wal afa wa balghina. Allahumma yassir wa la tu'assir alaina. Allahumma ja'al auladana wa talamidana wa dzurriyyatana wa ahlana wa jama'atana min ahli ilmi wa ahli khair, min ahli taubah, ahli ibadah, ahli ma'rifah, ahli istiqamah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wonten kirang langkung nyuwun sami kula akhiri ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.